Aja lali lur, di like, share, komen, dan subscribe di channel Ponorogo Jeget. Oke? Nah, sayang lagi piye lho. Wah, ayo ketoke supete lemu kae ngono kae. Paranane. Yo, jangan rame jane semute karepe iki nyapun lho nyokot wong iki. Iki selang-selang bature bodho jerok tontonan. Kok aku dhewe kok ngare tendak kaya batur-batur iki piye jane. Pardi iki yo ngono ditareni ndok riyak yo ndak oleh. Ora kok ngare teh pardi barang iki karepe. Oh, BCL no. Alhamdulillah. Tuh, si sewan. Koyo rasane kok iki sendekne oh. Alah becu. Jangan sing lewat jane ana sendek bray. Oh. Jangan sendek yang ndak gelem iki lho. Yo. Wes tak terusane ae lakon kulek ngarik. Ayo. Endi iki? Pirang-pirang dino guys. Ndak entuk apa-apa iki. Dobal. Tuh. Woi. Tuh. Kene lho. Apa buat lho. Ini nanti mbok sandalan. Oh, koyo ra duwe sandal. Lah menyesuaikan profesi. Menyesuaikan
Ngaret bener. Kan nanti iki nggo undangan ngono. Kok iki mang dikongkon pakmu. Kon ngetering gone Pak sini. Jangan. Kok seliatan to? Ya. Undangan kok bengi kuwi. Iya. Sida ya? Tapi iya ya sih itu lho. Wah, kuwi tani-tanan wong iki tak omongi aja dibeleh sik wedhus arep tak dol. Lah. Tak nggih top up. Arep paling iku lho, kenaan PMK ku lho, wingi sapine mati sitok. Oh iya, Ding. Nyuting modelmu sing ngurusi kok apik kowe kok yoding-yoding. Tapi semangane wis, semangat iki Mas Sapi. Arep ketemu. Coba mangke. Coba ngaret ora? Ngaret bisa. Ngaret. Kowe lek nggone Pak lagi perapatan. Iya lah. Aku titip ya. Apa? Ini Yuni. Jahat pendoanya kok saja kok mencurigakan sekali. Oh, kok Perlu dicari tahu. lagi delok ora? Aja didelok. Kuwi ora tak klet iki. Kuwi ora tak klet iki. Nah, Aja didelok sih. Ben ketok romantis do. Mas yo usume WA iki gawe surat. Ya lah. Kelat sih. iki aku mbok kon ngeterne nggone Yuni. Kuwi ngene Yuni. Kleru aja sampe kleru lho. Gampang, penting ongkir. Gampang lek kuwi. Lah iya. Iki gampang wis. Siap. Biasa diwul, Bos. Gatang ngobrol kok moncot. Nah, aku rumah aku lho ramamu. Wes aku cinta kamu. Edan hidayat. Iku terno ya. Yo, penting Pisan. penting ngene oke. Beres sampai tujuan dengan selamat. Utilan lah loro iku. Sak macam-macam orang kecil. Mister Nawi. Yes, nak kena iki. Iki golek CP. Golek CP. Oh, iki ya. Iki nggih Yuni lho. Ya, iku sing nganu ning kuwi. Aja sampe kleru karo Aman. seni. Beres. 5.000 kleru tak. Aman. Kok bisa. Bisa ya. Ya. Bangun. Monggo. Ini Mas. Undangan. Nggih Pak Ni. Undangan apa? Pakai dalu gane Pak Padi. Itu. Wis ngono Mas ya. Lagi enek tek-teke ora iki. Wah, lah mbok. Enak mbok ora. Wis, Mas, aku pamit ya. Ya. Lah, iya. Iki arep enek tugas neh Mas. Siji Oh, kasih iki. ya. Oke Mas ya. Oke.
Halo Mas E, Mbak E, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe di Ponorogo Jegek. Oke, wis tau manut aku penak-penak. Kancane ya dipikir no. Oke.